Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Ingkang kawula hormati sedaya pengurus masjid, sedaya takmir masjid ingkang sae menika, lan ugi masyarakat desa mriki, masyarakat Kabupaten Pasuruan, para kiai, boten ketinggalan sedaya pecinta Jantiku Mantaba, pengamati Hafilin, sedaya santri-santri Gusmi, para hufadzil Quran, ugi penggerak, pejuang Jamaah Al-Quran, pejuang Tikul Hafilin. Dalam hal ini daerah Pasuruan, kaulo percaya akan dumateng Al-Mukarram Kiai Samsudin. Nyuwun sewu, dunia ini menika dipun ibarataken kalian Syekh Abi Hamid Muhammad Al-Ghazali. Ini sebuah perhiasan indah sekali. Dados donya niki memang manis. Manis sekali. Keranten panggenan piantun kata ingkang sami bersenang-senang, menikmati kehidupannya dan lain-lain. Sedangkan akhirat itu memang pahit. Akhirat itu memang pahit. Semisal harus istiqomah, sholat 5 waktu, semisal berjamaah, itu kan sesuatu yang pahit dan kangelan. Termasuk panjenengan ngeten niki. Keroyo-royo wonten ingkang milai injing, derekaken waliullah asmanipun Gusmi, mirengaken para penghafal Quran 3 juz, sujud 5 waktu, ba'da maghrib Tikul Hafilin. Tikul Hafilin karanganipun Gusmi ingkang kalau dipun imami kalian anak kawula menika. Lajeng mangke taksih wonten doa khatmil Quran, taksih wonten syair karyanipun Gusmi ugi. Lah, keroyo-royo panjenengan sedaya niki kangelan sesuatu yang pahit. Mugi-mugi ngunduh ingkang penak benjang wonten akhirat. Kepareng matur, kados kula panjenengan ngeten iki nggih. Masing-masing kula panjenengan sedaya secara pribadi repot sibuk urusanipun piyambak-piyambak. Masing-masing ngadepi permasalahanipun piyambak-piyambak. Masing-masing dihadang kalian kebutuhan hidup masing-masing. Lah, di samping niki kula panjenengan niki wonten tugas ingkang ugi boten mudah, nyiapaken bekal hari tua. Napa niku? Mengejar husnul khotimah. Lha niki boten gampil. Oh nyuwun sewu. Nyuwun sewu nggih. Sedaya piyantun niku kepengin uripe penak, mati husnul khotimah, bijang mlebet swarga. Lho padahal kan nggih tidak semudah itu. Kaula wantun matur. Semisal seorang ahli ibadah sekalipun, dia tekun sholat, dia tekun ngaji, pinter ngaji, itu tidak ada jaminan pasti besok mlebet dateng surga. Niku lho mboten enten jaminan ke situ.
Paham jenengan nggih? Tidak semudah itu. Berkali-kali saya katakan, akhirat itu memang butuh perjuangan estu, karena surga itu tidak semudah orang-orang berpidato. Surga itu tidak semudah semisal para kiai mubalek ketika pengajian, tidak semudah itu. Binjang wonten akhirat nggih. Ketika Allah akan memasukkan seorang ke dalam surga, niku anginipun neliti mulai dari A sampai Z. Tidak hanya sholatnya saja, tidak hanya ngajinya saja, tidak hanya zikirnya saja, tetapi Allah juga neliti bagaimana perilaku orang itu, bagaimana hatinya orang itu, baik atau buruk. Niki lho nggih, aurat sanget. Pramila wonten dikul hafilin nggih, karangipun Gusmi niki kan wonten ngantos diwaos 3 kali. Rabbana ahsin lana, Rabbana ahsin lana zahira wa batinan. Niki memang saking angele gadah manah sing sae. Lho niku astu. Kawula kadang-kadang matur yang kontroversial. Semisal kalau mengatakan seorang ulama, seorang kiai, seorang ahli ibadah belum tentu masuk ke surganya Allah, belum tentu. Orang yang oleh Allah dijamin pasti masuk surga, itu hanya tingkatan para nabi dan para wali saja. Kados kita belum tentu. Pramila kalau sangat tidak setuju, semisal seseorang merendahkan, menghina orang lain, walau itu kiai sekalipun, walau itu seorang ustadz sekalipun, jangan sekali-sekali menghina, merendahkan orang lain. Karena apa? Dirinya sendiri belum tentu benar menurut Allah. Niki lho nggih. Wong nyuwun sewu kados kula ngeten niki. Kados kita ngeten niki. Termasuk pengurus masjid, ngopeni masjid ingkang sae niki, ngajak piantun remen jamaah, termasuk Gusmi damel somaan Al-Qur'an dikul hafilin. Niku kan satu tujuan adalah mengejar ridhonya Allah. Ngoten lho nggih. Karena surga itu sebuah hadiah dari Allah, seseorang yang dikehendakinya. Seseorang yang dikehendakinya. Dados benjang niku wonten akhirat nggih. Ada seorang preman oleh Allah dimasukkan surga, itu hak Allah, kita mboten ngertos. Begitu juga sebaliknya, ada seorang kiai oleh Allah dimasukkan neraka, itu kan urusan Allah, kita tidak tahu. Ngoten lho. Kita binyang mboten ngertos, nasib kita binyang kita mboten paham. Pramila semaan Al-Qur'an dikul hafilin ngeten iki nggih, kejawi pados barokah, ngalap barokah. Mugi-mugi keluarga kita dipun paringi sae, termasuk diri kita sendiri mugi-mugi nggih dipun paringi sae. Akhlak kita, ibadah kita, manah kita sedaya niki mugi-mugi dipun paringi sae. Lah ingkang boten ketinggalan nggih, acara niki ugi panggenan niki memang dawuhipun Gusmi, bareng-bareng nyuwun dhateng Allah. Nyuwun dhateng Allah. Mugi-mugi apapun bentuk panyuwun kita, doa-doa kita mugi-mugi mustajabah. Kita sebagai manusia pasti banyak keinginan. Leres nggih, pasti banyak permintaan dari Allah. Duga niku soal ekonomi, duga niku rumah tangga, duga ngadepi problema napa anak-anak kita sedaya. Mugi-mugi sedaya diparingi hasanah fid dunya, hasanah fil akhirah. Pramila dumateng panjenengan-panjenengan ingkang sampun ngertos dikul hafilin nggih. Niki karyanipun Gusmi sejak tahun 62. Karyanipun Gusmi sejak tahun 62. Ingkang sakmenika jutaan orang mengamalkan di negeri ini. Intinipun nderekaken Gusmi dikul hafilin niku. Lah Gusmi estu kekasih pangeran. Estu waliwah. Bukan waliwah karangan itu yang akhir zaman, mboten ngoten niku. Jelas nggih? Gus ngeten lho nggih. Kalau menawi dipun tangketi tiyang nyun sewu Gus,
Jawa Timur iku estu waliwah sinten? Kula jawab tegas. Pertama, Sunan Ampel. Kedua, Sunan Giri, Maulana Malik Ibrahim wonten Gresik. Lajeng Ki Hamid Pasuruan, Syekh Junadil Kubro, pundi niku Mojokerto, Mbah Sulaiman Mojo Agung, Mbah Ut Sidoarjo, Gus Dur, Gusmi, niki lho nggih jelas waliullah. Lah, piaton zaman iki kan aneh-aneh. Kadang-kadang radi pinter ngaji sudah dikatakan wali, aneh niku. Niku mangke sesat akhiripun. Tiang pinter pidato sudah dikatakan pinter ngaji, napa waliullah. Tiang saged nyuwuk sudah dikatakan seorang wali. Niku aneh. Mboten saged seperti itu. Lah, Gusmi ingkang ngendikaaken waliullah nggih para waliullah ingkang kula sebat kala wau. Damel acara niki. Panjenengan istiqomahaken ingkang dipun asuh kalian Yai Samsudin niki. Derek kekasih jalan pitah terbaik. Kula kan matur nggih. Kita tidak ada jaminan pasti akan selamat dari siksaan Allah di dalam kubur nanti. Kula lek matur ngeten iki asal kula kudu nangis nggih. Kula niku manah kula kudu nangis. Kula wangsuli malih. Kita ini lho nggih. Tidak ada jaminan pasti akan selamat dari siksaan Allah di dalam kubur dan di akhirat nanti. Keranten apa? Saking kathahé dosa kita niki lho nggih. Dosa-dosa kita yang mungkin kita niku napa nggih? Mboten begitu merhatosaken. Entah itu dosa dateng Allah utawi dateng sesama manungsa. Pramila jalan terbaik nderekne kekasih pangeran. Panjenengan asring matehahi para waliullah, nderekaken Gusmi niki semaan Quran dikul hafilin. Pramila kula matur teng Yai Samsudin wonten daerah Pasuruan. Menawi wonten piyantun ngamalaken dikul hafilin dan mereka tidak merapat pada Gusmi dan keluarganya. Niku mangke mboten oleh napa-napa. Kula atur katen Yai Samsudin. Karena guru besar dikul hafilin niku Gusmi, mursyid tunggal dikul hafilin nggih Gusmi. Dan dikul hafilin niku tidak bisa hanya diamalkan tanpa mendekati guru dan keluarganya. Karena memang guru itu di atas segala-galanya. Nah, misal jenengan nate mondok nggih, nate ngaji. Guru itu segala-galanya. Ngeten lho nggih. Nalika kita sekolah SD, kita gadah guru. Kita sekolah SMP, SMA nggih gadah guru. Nalika kita sekolah sanawiyah, aliyah nggih gadah guru. Ngoten lho. Gadah guru ngaji, gadah guru olahraga. Lah, para wali niku guru akhirat. Ngoten lho nggih, guru akhirat. Jumlah kados Yai Samsudin ngeten niki nggih. Niki nate mondok, nate ngaji. Lan Yai Samsudin tetap menghormati kiai di mana Yai Samsudin tetap tempat mondok, tetapi gadah guru besar Gusmi urusan akhirat. Pramila mugi-mugi barokahipun acara ngeten iki nggih karomahipun Gusmi. Sedaya urusan kita teng donya niki Allah paring kemudahan. Lajeng termasuk di dalam kita bina keluarga, didik anak-anak, mugi-mugi Allah paring keberhasilan. Karena nggih, semisal kita punya suami, kita punya istri, kita itu bisanya hanya mendidik saja, tapi kita tidak mampu mujudaken suami kita, istri kita solih dan solihah. Kita tidak mampu, kita tidak punya kemampuan itu. Paham jenengan nggih? Seperti halnya anak kita itu kemampuannya cuman nyekolah nih, mondok nih, ngarah nih, sebatas itu. Kita sebagai orang tua sampai kapanpun tidak akan pernah bisa
mujudaken supados anak itu sholih dan sholihah. Wong tua niku mboten mampu. Orang tua malah tidak mampu itu. Lha mami ingkang tanglet lajeng sinten Gus ingkang saged ndadosaken bojo kula niku sholih lan sholihah, ingkang saged ndadosaken anak-anak kula sholih sholihah? Jawaban kula namung hanya Allah saja. Ngoten lho nggih, hanya Allah saja. Pramila anak-anak kita monggo kita sekolahaken ingkang sae, dipondokaken ingkang sae napa nyambut damel. Lah kita sebagai orang tua nggih ngeten iki. Nirakat termasuk nirakati anak-anake. Nirakati anak-anake. Tafakur dateng Allah, nderekaken Gusti kumpul-kumpul ngeten iki. Mugi-mugi terwujudlah keluarga kita ini hasanah fid dunya, hasanah fil akhirah. Kalau mboten perlu matur kata-kata ingkang jelas kita memang ditakdir oleh Allah hidup di zaman yang sulit. Hidup di zaman yang sulit. Dan kita ditakdir oleh Allah salah satunya adalah banyak lakon dari Allah ingkang boten ngremenaken, dan kita hidup di zaman fitnah. Hidup di zaman fitnah. Oh nyuwun sewu nggih, salah satunya adalah fitnah ingkang menurut kawula mesakaken sanget nggih. Semisal ada teman kita, keluarga kita, tetangga kita nggih, meninggal dunia karena fitnah akhir zaman. Fitnah ngantos kadang-kadang sami ajrih takziah. Ngoten to? Kadang-kadang takut mendatangi keluarga orang yang meninggal di dunia niki. Ajrih nyelai piyantun ingkang sampun sida niki. Niki memang fitnah. Niki memang zaman fitnah. Karena apapun bentuknya itu, mati itu ya karena Allah. Niki memang hidup di zaman fitnah. Mesakaken sanget. Masya Allah, kadang kala nyuwun sewu nggih. Begitu piyantun sedo langsung dikubur, tetangga-tetangga menjauhinya atau mungkin memang dilarang. Ini salah satu bentuk fitnah. Kita hidup di zaman seperti ini. Hidup di zaman seperti ini. Dereng malih nyuwun sewu lho nggih. Termasuk kula piyambak. Termasuk kula piyambak napa niki? Kita ini terjebak diperbudak oleh dolanan ingkang namanya HP. Niki termasuk kula piyambak. Kula tegasaken, kita ini hidup di zaman yang sulit. Untuk istiqomah tafakur pada Allah, salah satu gangguan kita adalah diperbudak oleh dolanan HP. Niki fakta, niki fakta. Pramila kula pas piyambakan nggih. Kula kadang ngaten, ya Allah, urip kok panggah ngene ae ya. Urip kok ngene wae ya. Badhe tilem dolanan, tangi tilem dolanan. Mangke radi melek wis mikir aku engko mangan apa? Aku engko tuku apa? Dan saya tingkatkan pemikiran saya ini, aku solek mati no piye ya? Nyun sewu. Lek panggah ngene aku lek mati no piye? Pramila nyun sewu nggih. Dawuhipun Gusmi, pilih salah satu dari 3 nasib. Pertama, bahagia dunia akhirat. Kedua, bahagia di salah satunya. Maksudipun dunyane sengsara, akhirat bahagia. Lah nomor 3, dunyane sengsara, akhirat sengsara. Pilih dan berjuanglah. Lah mugi-mugi lelanggahan kita wonten ing masjid ingkang sae niki nderekaken Gusmi acara ingkang sae niki. Mugi-mugi kita dipun takdir dunya kepenak, akhirat nggih kepenak. Mugi-mugi ngantos keturunan kita ingkang terakhir bijing dinten kiamat tetep remen lelenggahan ngeten niki, nerasaken jejake wong tuane. Lan mugi-mugi dipun takdir oleh Allah dados penghuni surga
ingkang mugi-mugi tanpa dihisab. Lan mugi-mugi sekali lagi kula wangsul malih, anak-anak kita ini mengaset kita. Mungkin kados kula panjenengan iki nggih mikirin namung sementing aku nyambut gawe, nyekolahne anak, mondolne anak beres. Mungkin kita kan boten nanti cepat kepikir besok tanggung jawabku ning ngarepe pangeran. Ketika Allah menanyai bagaimana ketika kamu mendidik anak-anakmu, bagaimana kamu di dalam mendidik istri-istrimu, Masya Allah. Kami lo PR kita tak cek kathah. Mugi-mugi karomahipun Gusmi barokahipun jantiku mantaban iki sedaya dipun paringi padang dunya akhiratipun. Mugi-mugi acara dados tumbal kagem masyarakat daerah mriki, desa mriki. Allah paring kebaikan ila yaumil qiyamah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.